Assalamualaikum, teman-teman. Kita hari ini belajar bahasa Jawa, basa Jawa. Lah, babe bab perangane awak utawa bagian tubuh. Nah, masih bersama Bu Siti. Apa nggih? Nah, apa wae to perangane awak? Apa saja bagian tubuh itu? Nah, sinau bab peranganing awak, belajar tentang bagian tubuh yuk. Kita belajar bersama. Itu bathuk, nek bahasa Indonesia dahi, rambut sama moto utawa mripat itu mata. Telinga utawa kuping. Kuping nek basa Jawa, nek bahasa Indonesia telinga. Hidung, irung. Mulut, tutuk. Pipi. Janggut. Pundak. Tangan. Driji. Sikil. Gulu utawa leher. Dada. Weteng. Nah, iki bagiane awak, peranganing awak. Nah, tugasnya sakniki mengerjakan garap buku basa Jawa halaman 8.